L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi din Suriname. Persetujuan kaundaan ganjaran antara pemerintah lan poro kumpulan karyawan iku mulia ake karyawan-karyawan pemerintah 20%. Miturut Moritz Hasekan, pemimpin Onderhandelings Orhan, besok kawitan ono masalah antarane sesetiane pemerintah lan penjaluane utusane poro kumpulan karyawan. Tate ake jumlah neto lan bruto bakal mundak karu persentase overuren lan lio-liane tambahan bakal disambung ono besoldehings uko kanggo pensiun-pensiun bakal mundak. Ono dino Rebo tanggal 9 Maret tahun 2022, Menteri David Abiyamovo songko Kementerian Natuurlijke Hulpbronnen miwiti pidato resmi kanggo Delft Stoffen Hervorming iki anggone Bapak Menteri matur ono ing pambuka pidato kanggo workshop ono ing Courtyard by Marriott. Kanggo iku wis ono pungkasane kanggo herstrukturering proses dening mainbow sektor kanggo nglestarake pembangunan. Bapak Menteri bunga banget kanggo competitiveness and sector diversification project yen saiki bisa diterusake. Bapak Menteri Riyad Nur Mohamed bebarengan karo Kementerian Finansien maringi izin kanggo bayar tunggaan pembayaran. Kontraktor-kontraktor sing poto nyambut gawe jaman pungkasan kanggo maiwerksamheden dingining wegen otoriteit Suriname bakal dibayar uga liyo-liyane kontraktor-kontraktor sing nyambut gawe diutus dening Kementerian Cluster OW, LVV lan ROS nalikane wektune krisis banyu wiwit sasi April tumeka November tahun 2021 bakal dibayar. L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi din Suriname.